wong sing maca bismillahirrahmanirrahim 786 iso sampe lali 786 lho aku hafal biyen mulo iku critakno ping 786 mergo iku cocok karo abjadune bismillahirrahmanirrahim iku jumlahe 786 suwene sampe ana 7 dina mutawani kang nuli-nuli diwaca bendina ping 786 apa ana macane tengah wengi usap no konsentrasi ala niate nganti satu tujuan niat apa cek payu lagi ne. Penak ta ngono kok bingung ayi amrin dindine urusan niat apa sak karepe kana menapa amrin hasilnya kaya apa nalamu kok bakal merkulih sapa saksun murata ing karepe saksun tokjernya wis ditani itu iki mulai saman latihan donga ayo diwaca bismillahirrahmanirrahim ping 786 suwene pitung bengi niat satu tujuan gimana nalamu roda merkulih sopo saksun ing karepe saksun cos peng salah ungkana podoko ono opo podoko ono opo murodahu mau iku jalbuhoir iku jalbahoir narik kebagusan audaf odi untuk nolak kemelaratan urusan nekakno duwe utawa nolak belai nolak iki ya ayo apa corona weh diwaca corona jaga marek-marek pondok diwaca bismillahirrahmanirrahim ping 786 pitung dino wis gak ono penyakit kadang-kadang istighfar jane iki piro tak ki wong paling-paling bangsa 10 menit lho dihitung bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim gak suwe 10 menitan diwaca kang ono ana tolak belai penyakit nekakno apa nek waya ujian cek lulus sedoyo diwaca dungane dungakno kanca-kancane ngopi kok bingung gampang dadakan au dafadurin au roa jabido adalah iki utawa mayo akan bondo nih nek sama pengen duwe sawah pengen payu larang besok dungani bismillahirrahmanirrahim ping 786 pitung dino supaya tanahe payu larang supaya sawahe payu larang khususnya nek sing ngongkon mbok sampean cos pelengkap iki wis ditani jadi lalekno aja akeh mundak lali yo wa min Yesus sama coba yang papat, yang papat. Nala mengumun koli sopeman. Rifatan yang keluhuran, wabah jatan, wabah abatan wibu. Bakal tadi yang mulio sama. Waku bulan ketompo, aliman kang agung. Sing paling penting iki. Wahabalan cinta ing man kuluman sopa sekabe wong. Ro akang ningali man hu ing man ngarepmu ya. Wah, sakana ini wong-wong cinta ring sampean kape. Oh, yo anda lo tadi bucu sampean. Badak tu bismillahirrohim bihi tadat ila kasfi asrorin bibati ini hintawat yuk kawitane. Badak tu ngawiti ingsun bismillah kelan nyebut asmane Allah. Ruhi utawi roh ingsun bi lantaran ismullah iku tadat muga-muga oleh pitudo apa ruhi iki mulai pembukaan lantaran asmane Allah muga-muga rohku oleh pitudo pitudo kang apa ca ila kasfi asrar mari muka rahasia-rahasia pakai ono Al-Qur'an rahasia-rahasia sing tugas ana rumbungkar rahasia mau bibatinihi intawat bibati ana ing jeroane ruhi ya asrori bibatini intawat kawengku ya. Opo asrorin manwa dopa ala kiro atia dalpet Bikul yaumin man utai sapa nemu madu bakuna tepi man ala kiro ati adal bengatas moco ikilapit
Esang gelem maca bait iki ya. Piye kuliahmu saben-saben dina salasi namar ping 30 ambalan. Tenaja ping 30 ya kudu apal gak apal langsung nggo buku. Saben-saben dina. Hasilnya apa? Wedok-wedok diteni. Malah monggo merkul man al-mahabbah. Ing dicintai wa sarane karyawan cinta sampean. Liar aman kandol di bokongnya wal maha pa wibo lana lana wibo marif alan keluhuran keluhuran datal dati wong mulio badak tu bismillahi ruhi bihi tadak ila kasbi asrorin bibatinin toat nah waman utai waman wadho pa ala kiro adiyah utai wasapane wadho baku netepi man ala kiro ati ngantasi moco betiu badak tu bi bismillahiruhi bihi tadat ila kasfi asrorin bibatini hintawat ki resaning asma'ul husna wani kak leren-leren moco iku ping piro tepat ya, paman wadho pada paman kata angin sore paman kata bau paman wadho pa ngocok pimpiro sama nyata asal pengwolulas maratan ambalan fi kuliamin saben-saben dino tafat jarot mongko mancur-mancur al-hikmah atau kebijaksanaan kebisa-bisian-bisian Tuhan namanya hikmah mingkor bisongai ati niman wanjalat lan sirno apa zulmatu apa petenge kolbi petenge hatine ilang padang pikire iso gampang sembarang kalire nek sampean gelem maca badak tu bi bismillah bendina ping 28 praktekno diwaca dodok yo sing bingung-bingung